ibune kula apa bapakne kula lan kowe Wara Srikandhi kula wonten pangandika ngadhawuh pangeran rumangsa kasatran Madukara tinemune mubyar murup sumara tansah handemenake lan ngresepake ati rina pantaraning ati nanging aku mung ngelingake pangeran nyatane pamonging tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya wis sartara nggone oncat saka ing klampis ireng padukuhan karang kadempel mongko sejatine iku pamong sejati elingaya pangeran gedhening Pandhawa kuncaraning Pandhawa klebu paduka pangeran Arjuna kabeh saka dayaning Ki Lurah Nayantaka kang ikoja pisan-pisan paduka pangeran ninggal kelawan jimat bisa ngucap pusaka bisa kandha wujude Kakang Badranaya pangeran inggih paran mbok iya paduka lajeng gumreget tancut gumreget sinten pangertos bilih jengkaripun Kaki Semar Badranaya menika gelo raosipun dumateng para brata Pandhawa pangeran sanget mbebayani tumrap karaharjaning para Pandhawa bilih Pandhawa tanpa pamong Kyai Lurah Semar Badranaya Kakang Janaka Munira kemanungsan pun kasrepan tingkahing mungsuh niran bodho kadang ayuwata ya wang maneh iku anak ing yayah lan ibu panggih paman ora pangling Yayi Prabu Tunggul Malaya ya Kakang Janaka Dewa Selan mesti bae kaget atimu Kakang Janaka dasar kepara nyatana parigawe apa Yayi Prabu semugi kita sacaan awung gati praptanira Yayi ya aja kurang pamengku kondang mandang jenengmu mbrebeki saindenging jagat raya sapa-sapa mung ngalembana Janaka lan Janaka kang dadi lanang jagat jagoning dewa jebul kawentaring asmane Kakang Madukara mono durung jumbuh kelawan bukti lan kasunyatane nyatane isih ana wong kang ngluwihi kaprawiranira isih ana wong kang ngungkuli kelawan Kakang Janaka ibarate sak dhuwur-dhuwuring gunung isih ana ingkang ngungkuli mengko dhisik rada sugal wuwuse Yayi Prabu Dewa Slani upama ta Arjuna kondang mandang berbeki jagat jenenge nanging aku ora kepengin golek suwur lan aku ora niat ngundang-undangake jenengku supaya berbeki jagat upama kowe nepak Janaka kinira Janaka ora sumbut kelawan kondange banjur karepmu piye ya sawangen pasuryanku sawangen saiki mokal yen to kowe ora nyawang iki ana pangaribawa linuwih ingkang ana ing pasuryanku tegese
Janaka dina iki kalah sorot kelawan Dewa Srani. Aku ora kepengin ngungkuli sapa-sapa lan aku ora duwe niat bakal ngungkuli sesama. Iya, ning aku sing kepengin unggul. Ora trima rasane atiku yen to lanang jagat jagoning dewa. Yen mung semono kasektene. Apa kowe bisa mbobot kasektening panangah Pandhawa? Bisa. Upama wingi-wingi aku dianggep kalah, aku trima. Ning sawangen Dewa Srani saiki kacatrisan kapirang berenang kul kinempit kompit dosan retnaning bawono lo kowe Petruk nggih Petruk alias Joko Dwi Suranto. Atos-atos Gus iki ketoke kok ora beres iki. Kowe menengo Petruk Yayi Prabu Dewa Srani semunar njajal karo Janaka. Iya. Ora lega rasane atiku. Yen ora tangkep jojo kancanan bau kelawan Kakang Janaka. Ini Ibu Budi. Itu Bapak Budi. Ngono dadak ngaku Purbasmara. Karep ngopo ya Bang? Ayo. Metu papan Kang Jembar. Walega yang telah neter kadidayani satru panang Pandhawa Raden Janaka. Oh, lah wong ki legan golek momongan. Pun mangladeni mawon, Gus. Sejatine aku ora gawe wijining pasulayan. Bibitane memungsuhan kelawan sira Yayi Prabu nanging yen to si Adi Kepara kepengin neter kadigayane panangah Pandhawa murugage jajalan iki margana. Ah ngono kuwi, yen ya ngono kuwi margana. Prabu Dewa Srani terus mangsuli margana. Ayo. Murugage. Ngaku apa kowe ingkang suwan ngasani kulun Bathara Yama. Nanging kadung malengkung
bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap kanton wirkin cange ngalis krisang nawe gandrong saparang kadulu patobat Kakang Janaka kene kuwi ayo padhamu Yayi Prabu Diwasan no kagelekno mripatmu aku kepengin ngadu siunge Bathara Kala ora bakal wegah ora bakal mingkup mundur sejangkah kelawan Yayi Prabu Tunggul Malaya mara gade seblakno dadamu Kakang Janaka arep it wae wong drijimu ki ra kena ditekok iki. Dadi angel iki anu. Marane ra ilok. Ayo nah. Kayun panandene meksa keseser karo Pendhak Pandhawa nggih. Nggih Kanjeng Ibu. Tobat. Banjur gunane purba ki mau nang endi? Kakang Janaka angel dipun song. Mergake sawangan pun Ibu. Aku ora dadi pusaka. Patenono Janaka. Yo, waspadakno Kakang Janaka. Ing kene markaning patimu.
prabamu Kakang. Lebur tanpa dadi. Ngono wae dadi ndek amun-amun kendang kamprung katut ngangin. Kakang, Darah kene, darah kendang, keneng pusakane Dewa Srani. Ya piye? Awake dhewe melu sapa? Bener. Gareng wis nyicil melu wong endi ngono. Kula iki gareng wis ngrasani karo aku jare wis ora kuat. Jare saya angel. Piye ganggu aja guyon, aku ki ra guyon. Lah piye diaturke Ndara Ngamarta. Pukulun Bathara Rata. Iki sapa iki? Panglinga wonge ora bakal pangling suarane. Lha kesik tak kesik. Kuwi sapa? Aku Janggan Asmara. Nganggo asmara. Sik, kok nganggo asmara? Janggan Asmara. Sapa ya? Lah nang apa to karene? Bathara Narada arep menyang endi? Aku nyisih saka kene ning ya ora bali nyang sithik pangdaludan. Kok dadak nyisih ana apa? Merga ngene ya. Wahyu Purbakayon sing kudune mudhun nganggo pangglecah panimbang lan panaliti sapa kang dadi wadhahing wahyu sing pantes dadi wadhahing wahyu. Nyatane dening Adi Pukulun Bathara Guru wahyune wis diudhunke menyang sapa? Anake Tunggul Malaya. Anake karo Betari Durga. Apa karo Betari Durga duwe anak? Lha duwe. Jare wis dipegat sik dinyangi. Dewa Srani. Yen ngono saiki mudhun yang Dewa Srani. Wis kebanjur digawa Dewa Srani. Sapa iki, Pak? Asmara. Puji Asmara dudu. Setya Asmara dudu. Piyana Asmara dudu. Apa ya nek kong asmara ta? Sembuh karo Bathara Indra. Kowe sapa? Aku Janggan Asmara. Ana parigawe apa? Endi Bathara Guru? Loh, takon Kanjeng Rama Pukulun. Kowe duwe perkara apa? Aku ora duwe perkara, nanging Bathara Guru sing kokean perkara.
Lho perkarane apa? Wani mudhunke wahyu ingkang dudu mestine. Kok kowe ngerti? Weruh. Diudhunke nyang sapa? Dewa Serani. Mula kang saka kuwi aku tak ketemu Bathara Guru kaya ngapa lan karepe apa? Sapa bae ora diwenangake ketemu kelawan Sang Hyang Jagat Giripati. Entuk bacut ta entuk bacut. Aku sing nyingkirke kowe. Ya kowe wani ngidak-idak mestakaku. Kowe dudu dewa. Dayatji kula wonten dawuh Koko Prabu. Sampun to Yayi. Paduka kedah sawetawis nampi lelapan menika. Inggih namung kula suraos mentaripun Kakang Semar Badranaya ingkang boten sakmestinipun kula ngrumaosi lepat Koko Prabu. Wah iya. Salahe Pandhawa apa dene Kyai Semar ninggal marang Pandhawa. Yayi, pamoing Pandhawa iku pun Kakang lan Kyai Badranaya. Yen kowe nyata tetep isih saguh ngomong Pandhawa maragake tuduhna kanthi kawaskitan. Saiki ana ngendi lenggahe Kakang Semar? Nadyan sekaling-kalingan ron salomba yen to warana iku wong dikeparengake binuka dening Kang Maha Kawasa, sayekti ora bakal bisa ketemu. Aduh, Koko Prabu. Menawi ngantos kedangun Kakang Semar Nayantaka mboten manunggil kalian Pandhawa, negari menika badhe kados sapu ingkang ical suhipun Koko Prabu.
tewang kara kingken lir mangoswa kang layon pengelan kang mangise wadananira ayu kumelkut semerah maratani marang sariranipun Petro ana apa tawan-tawan tangis lepet jagung papunting sinuwun ana apa Petro wah aja nangis lak glithuk ndasmu Kang kowe matur Mbak matur kowe sing kulino pambiwara kowe jare lulusan pambiwara jare sekolahmu aneng osgo yo matur sing apik mature piye ya kula nuwun ngono terus piye bapak dadak bapak kowe aja guyon ya Bagong mboten wah sinuwun Prabu Ndarawati meromong apa grenjeng dapurmu kuwi kepareng matur Sang Prabu iya Petro kula kala wau wonten ing Madukara Kyai Semar wis kondur apa durung dereng bapak ning dereng wangsul kowe bapak saploke mboten enten sibu niki bapak niku awis mantuk lho bapak niku mung ngliyek bapak kok ngliyek Bagong kowe menengo kowe nyapa to Ro Rawi rasa bremara kowe darane kare wani Ndara Werkudara nu sampluk banjur piye iki wusananipun nggih rembang-rembang niku ketekan sapa kok ketekan Dewa Kumara lakon iki apa to Be kok iso Dewa Kumara lho lamun Dewa Srani kene iki rumu la iya Dewa Srani Dewa Srani la iya Dewa Srani Kumara ketekan Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya nggih anake Durga niku Durga anyar banjur piye iku mara-mara nantang Ndara Janaka Ndara Janaka iki wong meneng ning ya ora kena mambu tantang apa diladeni Petro nggih diladosi nantang kok diladeni Ndara Janaka iki wong ora nantange dinyangi kok lah kok nantang ora nantang we dinyang banjur nggih perang lah moro-moro ngeten lho niku ngetokke keris to ikit ngono lah Dewa Srani kena kesuduk teko pati mboten lho kok ora lah banjur mundur oh mundur aku iki kaya guneman karo sapa ha nggih lah niku tunggu painah niku nah imbat-imbat tamake Ndara Janaka sakniki kendang ngerti ora kakang iki tresno nyang adi ngono kuwi dikabari adine piye klepak ngono kuwi ora kaya dapurmu ya anjemben iki kowe dikabari nek aku kaliren ngono kowe kaya klepat lunga taturan Won opo Bagong
kabare pripun? Ya apik Bagong. Sae. Iya. Lah ngriki usum napa? Wong edan iku. Wong ratu takoni panen. Bareng nggih. Kula ajeng nderekke ndelok kudara. Iya Bagong. Pun Iya. bareng. Iya Bagong. Sampun lho, Den. Iya. Ora metu-metu jupuk dhewe. Wong iki. Ono duit selawe kaya tiga. Sing tak goleki. Adine wis mudar, kakangne ganti tak plotot nyawane. Nyawa sangkemul. Bulane iso mbuwak wayang. Arep apa? Aja meneh guang, mbok kon tayungan saiwengi. Tong tang tong tang. Dan wah Werkudara ngetape-tape gegirisi kekuatan iki Gajah Sewu. Rasakno iki pitanan. Bang bebayani panahe dewa saya. Nganti rusak mekutaku. Rusak niki sopake. Oh, mboten pangan tikus ngono. Nek pangan tikus ya copake. Kuwi kok nabrak-nabrak ki ya gene. Nabrak mawon. Ndara Werkudara kendang kali Dewa Sani.
Sampun sawatas wanci lenggahipun wonten ing Kendari Sada. Bingah kula menika mulai nyawang nem-neman kados ndika Raden Gatotkaca lan Kang Raying Plongkowati Raden Abimanyu. Iya kaya dene tumbuh karo tutupe. Ngaturaken panuwun Po Anoman. Inggih Wanoman. Nggih. Nanging menawi kula dipun desek kemawon supados atur pitedhahing pundi lenggahipun Kyai Semar Badranaya, kula dereng saged ngaturaken. Nanging wonten tandha-tandha ingkang mapan wonten ing wewengkon Gunung Tidar. Gunung Tidar menika wonten pundi? Wonten sisih kilen lho. Nek mekaten monggo kula dherekaken sowan wonten ngersanipun Wa Semar Badranaya tumuli badhe kula boyongi supados kundur ngemong dhateng para Pandhawa. Hanuman malumpat sampun pateng-miteng naga sari jagat dewa Bathara nggih. Namung jengandika menika tuhu satriya ingkang utama. Satriya ingkang utami menika nindakaken dharma lan wewarah kedah. Adhedhasar kawicaksanan kepinteran kadedayan lan ugi lelabuhan nggih. Inggih wo. Tansah kula seraken dawuhipun Siwanoman. Nggih. Sejatosipun ingkang nami satriya sejati menika antawis lathi kaliyan pakarti kedah nyawiji. Hambekipun kedah susila lan anuraga, liripun susila patrap kedah saged nglenggahaken. Nuraga tegesipun anut ing raga. Raga menika asalipun saking bumi geni Banyuwangen ingkang ugi badhe wangsul dhateng mula bukanipun. Mila pitaya mangke menawi sampun pinanggih papan palengganipun Kyai Semar Badranaya sing ngandika kedah mawi patrap susila anuraga nggih. Aneman iya Mangsub lari mengkabu budine kang den tawani sepira banggamu kowe Kakang Jampol pinocok gudir dibendho mung kari sak kemprangan nyawamu.
mboten Mas Paos ngoten nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Menika sinten ingkang mriki? Wa Semar. Nadyan nuwun sewu sampun mboten wonten namung kantun keketek bebayuning anggo ingkang anguripi. Sedakosipun menika sampun suwung nang medal dayanipun. Kula nyuwun pangapunten nggih. Nek kethek putih apa arep barang ngethek ogleng. Kowe ganggu gawe karo sing tak tunggu. Iki sapa? Maya Dahana. Aku Maya Tirta. Menapa menika Kiai Tirta kalian Kiai Dahana? Mboten nganggo Kiai. Buta ngono Kiai. Iki kok dadi kowe nunggu Kiai Semar. Wis kowe ngaliyo. Mengko nek ana dukane Kiai Semaya kowe dadi ndok amun-amun. Weruh aku mak klepat. Kowe Bathara Guru wis ana tandha-tandha ora bener. Palming mawa limut Raden Janaka kula wonten dawuh. Kowe bingung inggih paduka menika sinten? Ora susah sumurup marang aku. Nanging kenging menapa paduka mitulungi dhateng kula. Wis wajibe padha tumitah kang lumaku ing dharma kudu tulung tinulung. Asih ing asian kelawan padaning dumadi. Aduh. Inggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mungsuhmu sapa dene Kendang? Dewa Srani. Dewa Srani inggih. Kok Kendang kula ketaman pusakanipun ingkang ampuhipun kagilo-gilo. Oh. Pusakane Dewa Srani iki nganti ngalahke kowe inggih. Tentang mening samudra nglangut. Nglangut tanpa bagot kenging menapa gumujen ya aku guyu kowe maju sepisan maneh mangke kula pecah ngandelo karo aku kowe tak wenehi pusaka lajeng lepasno marang Dewa Srani. Menapa paduka kagungan pusaka duwe wong saguh namba rana-rana kok ora duwe pusaka iki piye?
nek wong nggonmu nek namba ora nganggo pusaka mboten namung mawi kambil gading. Ning nek aku nganggo pusaka, yo pusakan. Kakang Mas ora susah nangis. Paduka saged wicanten iso. Panah kok saged guneman iso. Panah kok ngene kok mboten gadah tutuk, ora duwe cangkem iso guneman. Apa sing iso guneman iku sing duwe cangkem? Aku leletno ana sukune keng raka. Janaka, kowe nulungi aku inggih Kakang Mas. Dewa Srani sekti tenan. Kula aturi lenggah. Dewa Srani mungsuhipun kula. Gus, kok malah pun ngasta panah? Iya Petro, loh iki panahku, loh kok sanes adatipun? Gong, rene ya Gong, panah Indra Janaka iso tung gentung asem ya. Niki panah keng pundi? Sing menehi guruku. Gurune sinten? Aku ora weruh jenenge. Lho, ndek guru nek mboten ngerti jenenge. Lho, mek guru ki yang wong sing genah. Wong ora genah kok diguroni. Mbok kaya guruku kuwi jenenge Jun. Naliya Petrak patenane Petrak. Oh. Wah, kalah. Wah, Kakang Janaka urip meneh. Mati we. Janaka kula ora sambok culke tak rono dhewe. Dong gendong. Wah. Apik temen to truk panahmu. Wah, tung gendong.
Ya aja ditunggangi to, Kok. Kowe tuh iso tung gentung kok ditunggangi. Wah, menangan tenan iki. Nek pancen ki wong titis ayo. Rambutku gatel dikukur. Iki kok kene. Brengosku keri kukur. Petruk kendaki. Wes rasah ngingu kok ngono kok. Sing do nunggu lek turu mau do nanti. Wong wis gloso ning kono, anggere aku wis merem kok ditinggal lunga. Bocah do kurang ajar kah. Tak kira tresno karo aku jebul guru ngenteni satu. Wong dikandani kon nunggu sak baline kok. Oh, sampun kondur Kyai. Kowe ning ndi tenghik ngajengan iki? Wis aku nedha nrimo ya kuwi menehake tarima kasih marang sira Baliya nyang alam Gandharwa. Ning Semar. Apa? Aduh apa ayo. Aja dirapeti. Aku ra seneng nek nganggo klambi ngene iki. Aduh Kakang, aduh Kekeng. Aduh Kakang. Aduh kamu. Rapet men. Aduh. Nganggo mekutho. Lho. Aduh Kakang. Gapo yo Kakang gapo. Aku gapo Kakang.
Iya kapok wis. Aku ora mejang karo kowe kok jeleh. Mulya kono iki wis taun ninggal, iki wis taun anyar. Taun anyar iki nganyarke lelabuhan, nganyarke tumindak, nganyarke samubarang. Sing ala disingkirke dur. Kanjeng Ibu bali wae. Wangsul mboten menapa-menapa sampun pikantuk wahyu. Paduka Pukulun. Iya Kyai Semaya. Wis tak jabel Purbakayun saka anggane Dewa Srani merga tumindak kumalungkung. Syukur mangayu bagya lajeng bakal ulun paringake kelawan panengah Pandhawa si Janaka Semar. Arjuna kula wonten pangandika dawuh Pukulun sumurupa kaki labuhane ing jagat tanpa timbang anggone wong tansah budidaya tentrem rahayuning jagat sawigung ngaturaken panuwun mula kang sapa iku sayektine sekawit ancasing sedya ulun paringake Bathara Guru supaya tumedhak ing nugraha marang panengah Pandhawa parandene Bathara Guru sisih ing tumindak merga gedhe tresnane marang kulawarga Mara Janaka bukaan wiwaraning Tyasira. Ora ngira semono luhuring Kakang Semar Badrana. Apuran aku ya Kang. Sebelumane si Kakang golekake kanugrahan tumrap Janaka. Petruk aku tak pedhok karo wong tuamu ya to. Ki macan kondi. Macan kok ngantuk. Wanggane kok mbok macane sing rada sigrak ngono kok. Macan kok pusing. Aku lak temu wong tuamu kan njaluk ngapura. Aku njaluk diruwat Pedro. Oh. Sajene kathah akeh kok sampean iso. Jarike 7 leh metu ku ngendi kur dapure macan. Kowe aja wina karo aku. Wis sapa njaluke Kyai Semar tak turuti. Mula besok meneh ki aja kaya ngono nek. Ha wong dewa kok kurang meskita ya agek dewa saiki kuwi. Mari yo. Lolo.
Piye, Tru? Ah gayeng lho. Oh, ngatasé penggerongku gelem ngene wis. Saking wedine. Karo glondong pring dibotke iki. Durna. Apa Kyai Semar, Kyai Semar. Kuwi sejatine kowe duwe karep apa Kyai wis rasah mikir aku. Wong Ngastina rasah mbok goleke Wahyu Purbakayun. Ora susah. Aduh. Saiki wis ditampa ndaraku Janaka. Ora apa to? Walah dalah lajeng kados pundi Bapa Durna? Kesagan paduka dhateng Prabu Suyudana. Kyai Semar, manut penemumu piye? Engko tak goleke Wahyu. Sok tanggal 20 tak goleke Wahyu. Wahyu apa meneh, Pak? Anu to, Wahyu Sinar Abadi. Kuwi toko listrik iki, Kong. Nah ya apik no, engko ditulis ning kaose terus mangkat numpak bis ngono kabeh ditulisi Sinar Abadi Sinar. Grup. Nyata paduka sang jiwa minulya pamong luweh. Bali, kowe Bali. Bali iki metu dayane. Aduh. Dapure yang ngene nek dayan. Setimen to, Pak.